Yo, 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 yo. Bapak Jai. Hey. Yo. Yeah, yeah, yeah. Yo, yo, yo. Dumateng para sutresna budaya Jawa. Seni reog saking Ponorogo. Dumateng ingkang mulya para bapak-bapak, ibu-ibu lan adik-adik masyarakat dusun Jatigono Kuning umumipun sugeng dalu sugeng pemanggihan malih kaliyan pagelaran seni tradisi Jawa Wetan Gebyar Reog Setia Kawat saking dusun Kali Pepe Bapak Jai. Dalu menika nyambut gawe bebarengan Rahayu Audio Sound System Jakarta kagunganipun Mas Hafid. Dalu menika dipun undang ingkang mulya Bapak Farel Koirin, Ibu Farel Koirin, sekeluarga kangge marga utawi menghibur hadiran para tamu kakung putri lan panjenengan sedaya. Para rawuh dos pundi Gebyare Reog Setia Kawat dalu menika sugeng dalu para rawuh sugeng apir sani. Supogo mama
pundi Bapak Jai Oh, Ya. Pambu kanding pagelaran nggih ing dalu menika panjenengan kula aturi mirsani pagelaran ingkang angka 1 nggih menika gebyar-gebyar reok setia kawan nggih kembar loro nggih sumangga dumateng Bapak Farel Khairin Ibu Farel Khairin putranipun panjenengan sing dikitan monggo ditumpakno reok setia kawan nggih kalian disukani gending mama disukani gending ingkang angka 1 mama dikei selir mama dados
sing iso monggo terus ditupakno nggih putranipun Bapak Farel Koirin nggih. Terus ditumpakno, ojo sampe didukno nggih seserangan ponak-ponakane. Monggo ditumpakno terus kalian disukani gending-gending nggih, gending sak lajengipun mama. Kepingin turun nang dadane, kepingin sun elus rambuté, masih kelebi carane. Turu nang dadane semoga mama sun angin rainon lan ya itu sing leni Yo yo yo. yo. Masih bersama Setia Kawan original saking episode kali BP Bapak Jai. Oh yeah. Awas. Hey.
monggo terus ditumpakno nggih putranipun Bapak Farel Khairin nggih. Ibu Farel Khairin ojo sampai didukno nggih. Gending saklajengipun Mama. Nabur uyang nong segara sing ana artine paran-paran gendut desa Dandra. Terus monggo ditumpakno nggih putranipun Bapak Farel sesarengan ponak-ponakane nggih. Ojo sampai wonten sing ketinggalan nggih. Dalu menika pagelaran Setirok Setia Kawan nyambut gawe bebarengan Rahayu
audio sound system nggih saking Jakarta TV kagunganipun Mas Hafid nggih. Lan ugi mboten ketinggalan nggih wonten YouTuber nggih Agam Budaya saking Lumajang nggih. Disukani gending saklajengipun Mama niki wonten pamundutan gending meturuan saking Bapak Edi Subandi Mama gendinge penak kerap sabeh niki yatrane Mama. Terus nggih alon-alon pokok kelakon. Mbok menawi ponak-ponake sing durung tilem nggih monggo dikumpakno alon-alon nggih pokok kelakon. Mama alon kaprak waktu reng madura ngerap sape sareng beletak tangga Mama sarang beletangna kon sapena iya nggih bagus pengabesna iya nggih ae sokung peningana jarak iya nggih tretan bulan selanje ya ae serta putok nace iya le amponnya cap anggi ya le ae yo iya le Angguran Madura iya tadi hey yo oh so oh ah iya le Yo, nggih, monggo terus ditupakno, nggih, naga preok pancene kepengin nyeneng-nyenengno ponakane ta putu-putune nggih, putranipun Bapak Farel Khairi, nggih, monggo terus ditupakno reok setia kawan. Kalian disukani sak gending sak lajengipun Mama jajal ngali nyang Mama Siti. Nggih dikai gending meduran Mama Siti PPK Lompang terus
Dan juga ada Akang Budaya Lumajang Indonesia. Yeah. Yo, was PPPP kalompang bibir jeruk shaloni besok dorang-dorang aga bayi ngaroki kolek na jelek sedang banyak sing senangi ratin bener-bener tapi ratin alami lakar nikah alami. Setia kawan lagi mas. iki lo baraki. Iki lah arahnya mas. Ada akang budaya. Robena dikandang coba bentar lagi tapi bilang apa tinggal boleh reka agapai tapi detedung tak ada sehari ate bulan gerong yang terasana cuma dikasih tong PPPP kalompang bibir jeruk shaloni besok dorang-dorang aga bayi ngaroki golek aja sedeng banyak sing senangi mengira bener-bener tapi ratin alami lakar tinggal alami. Asik-asik. Masih bersama Setia Kawan original ya. Saking Dusun Kalibete. Apa Jai? Oh yeah. Hey. La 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 la. Robena dikata coba bentar ratin tapi bilang iya bet dikata nopoki boleh reka agapai tapi detedung tak ada sehari ate bulan gerong ate rasanya cuma dikasih tong PPPP kalompang bibir jeruk shaloni besok dorang-dorang aga bayi ngaroki golek aja sedang banyak sing senangi mengira bener-bener tapi ratin alami lakar nikah alami. Ya awas sik itu nalon-nalon dhisik nggih. Sik dilut numpake iku terus ditumpakno terus. Kula tambahi sak gending nggih Mas Nanda. Diskoni gending anyaran nggih jajal ngalinyang genduk-genduk artis sing cilik-cilik nggih. Nggih. Mbak Risna nggih Mbak Risna jajal dikai gending umpama wedi dosa terus. Ayo kemantene dungane maneh. Sing kidul ndak usah didukno. Kongkon senden. Ya, kongkon senden. Yo yo yo. Yo yo yo.
Cakep, Mas Joko. Digoyang dong, pokok ya mana lo. Hey, hey, yo yo. Oh, hey, so so. Ora eleng nalika semono susah sono biareng kabeh dilakoni Iya. eleng koyong kowe eleng Yo. jadi ora liyane Masih kerja seperti yang kawan. Original. Saking hijau sekali Pepe. Bapak Jai. Oh yeah. Aku ra duwe dosa lara tak wales lara nanging kowe kadung tresno kowe milih tresno liya umpama aku ra duwe rasa aku lila kowe karo liya nanging atiku wis kadung tresno kowe pilih tresno liya Terus pundi Mas Duplit? Ya jadi takokno dhisik. Wis apa durung? Nggih, soalnya nanggap reok iki nyenengno putrane. Ya Pak ditakokno. Sik kurang napa? Sampun. Sampun. Nggih, pun nggih soalnya waktunipun cukup. Para rawuh panjenengan kula atur mirsani kebiare reok setia kawan. Nggih sesarengan Rahayu Audio Sound System nggih saking Jakarta Pempeh kagunganipun Mas Hafid nggih dan juga nyambut gawe sesarengan Akang Budaya saking Lumajang nggih, dan juga ada YouTuber Cak Sopyan pribadi nggih saking Kaliwungu. Para rawuh panjenengan kula atur mirsani dos pundi kebiar-kebiare reok setia kawan. Yo yo yo. Hey!
Awas alon-alon iya nak nggih alon-alon nggih iya iya ngono ger alon-alon ger hei awas hei oh iya Awas ger alon-alon pokok kelakon iya nak akan punya budaya tak bisa jadi gondo ya nak gondo semuanya oh hey oh yo iya lele oh yo oh hey
joget. Yeah. Hey.